Para pamirsa, mangsa rendeng ing leladan DIY taun menika kadugi badhe kawiwitan ing dasarian kaping setunggal wulan November. Prakirawan saking Satklim DIY Sutamsi mratelakaken bilih mangsa jawah ing DIY taun menika kapetang mundur jalaran kadayan wontenipun El Nino. Ananging kadugi ing dasarian kaping setunggal wulan November samangke DIY badhe wiwit mlebet ing mangsa rendeng kawiwitan wontenipun pancaroba. Dipun prakirakaken wonten ing wongkon Yogyakarta menika mlebet rendeng utawi musim hujan menika wonten ing Kulon Progo sisih ler nggih sami kalu kali bawang menika diprakirakaken mangke November setunggal itu sudah mulai ada hujan masuk musim hujannya November ngaten. Terus kemudian mangke sak November 1, November kali itu ada sarian kali tapi dasarian apa dinten tanggal 11 atau tipikal itu sama itu diperkirakan wilayah Sleman. Sleman selar menika mungkin diperkirakan November dasarian kali menika mlebu musim hujan. Terus November dasarian 3 menika wilayah Kulon Progo Selatan atau Kulon Kidul. Terus kali Gunung Kidul. Gunung Kidul bagian utara. Selar menika mungkin wonten November 3. Terus Desember ada sendiri ngantos Desember diperkirakan masuk musim hujan utawi rendeng menika mungkin wonten ing wilayah Kulon Progo Timur, Bantul Utara, Gunung Kidul bagian barat. Menika dipun perkirakan musim hujan menika wonten Desember awal. Terus mujaket juga dipun waspadai menika galeng sampun nyepak musim penghujan atau musim rendeng biasanya pun wonten ing awal musim menika cuacane pun lagi ekstrim tapi sering dados jauh ingkang deres terus anginipun menika kenceng ketambah kalian kilat petir menika menika sudah dipun waspadai mungkin-mungkin mboten nimbulaken bencana. Warganing masyarakat kasuwun langkung waspada kanthi reresik ilen-ilen menapa dene ngethoki cawang-cawang wit ingkang caket kalian papan padunungan.